Rahayu, rahayu, rahayu. Abid sewu polo, poro ketua, poro sesepuh, ayu. Podo sing rukun, kabeh podo wayang, ojo elek-elek grup liyane. Nyuwun sewu polo, iki lho bahe. Bantengan Maeso Lawung Satrio Wijoyo. Abid sewu polo, poro sesepuh, poro tokoh masyarakat ing tlatah mriki. Poro penonton enom tuwa ayu podo guyub rukun. Keparingo ngaturaken gendhengan Pambuko kang dipimpin kalian Bapak Sugeng Kasim